miat langening kalanggiwan naglar pandan moncar tinoner kekonang surem sorote tan padang Niwang Sukmana madil luwi ana sasmentaning sun jagat masaning Ubathara Gatotkaca sawise sira suwan ana ngarsaning panjenenganing sun kepiye kabul kausanane anggonira suwan marang ngarsaning Kakang Semar Badranaya singkang wigati amboyongi suwan Kakang Semar Badranaya menyang negara Ngamarta Gatotkaca Nuramit pasang liman tabi tinebina ngelodoni demawang tawang tuwang O Prabu sepisan kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandamu padha paduka Kanjeng Wa Prabu Ndrawati Wa Prabu Bathara Kresna ya tak tampa pangestuku tampanana kula punika jimat paripe dayana ing kasantosan sak pangge kula sampun kepareng sowan marang ngersaning Siwa Nayantaka ing Karang Kadempel wa sing ngrembak Kyai Nayantaka kersa dipun boyong dhateng negari Ngamarta menawi punden kula para Pandhawa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Biru kagem srana Kyai Nayantaka kersa dipun boyong teng negari Ngamarta wa Prabu ngatlangening kalanggiwan Klara pandan moncar Tinan ler kakonang surem sorote tan padang kasoran pacaring purnaming gegana dasaring mangsa katiga yen to pancen kaya mangkon sing dadi dawuh Kakang Semar Arjuna ngunden paring adhawuh margagi munggah menyang Kayuwangen Suralaya pintanan wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru ana ngersaning Wang Bikulun Bathara Guru nuwun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu
Merena sumobang Hyang Aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara sagetar kene tunga nenggung lir wuwu sing bini panca papatoke ngayam wono marak manguwuh ing pagakan Mas Tonomo Sidam sekaring bawana Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Werkencang Maruda yang pak pong Bobolang Kalicodhe sapa sing gawe diguru punabi kula tampi timbalan sing andika ngadiwi kulun Bathara Guru wonten ing Kayiwangan Suralaya mila kahanan Kayiwangan Suralaya panas tumanduk gara-gara jebul mboten pangling menika wonten sowanipun titah Pujanggara mboten pangling menika pun Lesmana Widagda dalah monggo klaturipun dangu dhateng wayah paduka pun Lesmana Widagda punika Hyang Adi kulun Bathara Guru inggih Kakang Narada kula aturi lenggahing langkung sekeca inggih sampun mboten kirang prayogi Lesmana sawise kita sowan padha raharja sak prapta kita nggih wayah ulun Lesmana Widagda kula namit pasang kliman tabih tenebena ngelodoni demawang tawang tuwang kulun lepat linepat ning tolak manu kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun yaya ulun tampa pangestu ulun kebat kita tambani kula pundi nggo jimat paribih dayana ning kasantosan pareng pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula pukulun Hyang Adi pikulun manik maya apa kang dadi ati kita swanana ing Kayiwangan Suralaya ing Parpatan Agung bali marti kundha iki Lesmana bloko suto blakotang terus terang cekak aos kemawon sowan kula menika ngupadi wonten pundi dunungipun inggih punika pun wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru pikulun krana sakmangki kula amboyong dhateng arawipun utawi sawanipun Kakang Semar Badranaya dhateng negaring Pancawati supados nambak bebendu ingkang tumanduk wonten ing negari Pancawati Kakang Semar ngenparing dawuh bilih sakmangki piyambakipun kersa dipun boyong dhateng negari Pancawati menawi kula saged ngaturaken inggih punika pun wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru kulun pancen kuwi kang dadi pepintaning Kakang Ismaya mbaya saben titah bisa mangerteni wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru nanging gandeng sowan kita diutus dening Kakang Nayantaka Sekar Pudak Tunjung Biru ulun paringake nanging pitungkas ulun
wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru iki amung Kakang Semar sing iso nampa Lesmana. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon ler kenjang alis risang maweh gandrung menawi tetela mekaten Sekar Pudhak Tunjung Biru kula suwun Bungulun margagi tampanana Lesmana Widagdo. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon ler kenjang alis risang maweh gandrung Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon ler kenjang alis risang maweh gandrung iki wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru margagi tampanana lan diage aturna kelawan Kakang Semar Badranaya. Adu Bungulun ingkang abdi pun Lesmana Widagdo ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sakmangke jengandika sampun kersa maringaken wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Biru. Iya margagi gawanen aturna marang Kakang Ismaya nyuwun pamit madal pasilan Bungulun. Sangar Arjuna semunya kang kamanungsan kasrapan tingkahing mungsa Boya pangling iki Arjuna inggih Bungulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bungulun. Ya ulun tampa apa kang dadi wigatine kita swananing Kayiwangan Suralaya sowan kula menika diutus Kanjeng Koko Prabu Kresna supados ngupadi wonten pundi dunungipun Sekar Pudhak Tunjung Biru kagem srana pamboyonging Pamong Agung nggih menika pun Kakang Semar Bungulun. Nggih wonten paring adhawuh dewa kuwi sifat adil gandeng ingkang praptana ngarsa ulun kuwi dhisik Lesmana mula wujuding kanugrahan ya kuwi Sekar Pudhak Tunjung Biru wis ulun paringake kelawan Lesmana Widagdo Arjuna. Nyata laruta saking Godha Sakuru kula Yanamutusa Sang Sri Waladalah. Lah nek kawontenipun kados ngaten menika kados pundi Adi Guru? Kakang Narada wonten dawuh. Menika panci ulun damel cerita bilih sejatosipun sampun purna jejibanipun Nalendring Pancawati lan titiwancinipun manunggal dhateng panitisanipun. Lan ingkang dados lantaran purnanipun dharma saking wayah ulun Rama Wijaya. Inggih punika pun Kakang Nayantaka. Ora salah. Inggih. Kula sampun pitados awit menika wancinipun Wisnu Kepadipanisan ingkang kaping sekawan. Mila saking menika Kakang ampun tidha-tidha anggenipun mespadaken wayah ulun Pancawati lan Pandhawa. Sakmangke
Pancawati Rama Wijaya badhe manitis dumateng wayah ulun pun Kresna utawi wis lusak mangki. Oh inggih. Ngestaken dawuh Adi Guru, monggo Kakang ngawat-awati dhateng wayah ulun para Pandhawa. Ngestaken dawuh. Raden ki sapa satriya bagus ditepungake wae yen kowe durung tepung karo aku panengah Pandhawa. Raden Arjuna iya ayo ndi wenehno aku wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru bakal tak wenehake bakal ndak aturake Kakang Semar Badranaya. Monggo kula aturi nampani tampan ana dhisik kepelanku. Raden aduh Koko Prabu Resna sinayeng manglung mentonaken triwikramanira kang kumiteraning astra ing Arjuna wonten paring adawuh. Kepiye kabul kawusana manggonmu nyuwun wujude Sekar Pudhak Tunjung Biru nang Kayuwangan Suralaya Koko Prabu. Sakmangke kula sampun suwanten ing Kayuwangan Suralaya nanging dumadakan kula sampun kerumiyinan Raden Lesmana Widagda wekasan wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Biru dening Wang Pikulun Bathara Guru dipun paringaken dumateng Raden Lesmana nanging pangestunipun Kanjeng Koko Prabu kula kasil ngrebat wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Biru saking astanipun Raden Lesmana Widagda. Endi wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru sing mbok rebut menika Koko Prabu? Wela dalah
Rakyat risang kabirang renangkul kinempit kempedo sang ragnane ing bawana Arjuna wonten paring adhawuh gawe kaget merga dudu kuwi wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru kuwi udu kembang ning Dimas mung oleh cangkoke nanging ora dadi ngopo ala becik bener luput ayo diaturake Kakang Semar bab ditampa lan norane Purbawasesa ana tanganing Kakang Semar monggo kula dherekaken teng Karang Kadempel Koko Prabu Koko Prabu Lesmana Widagdo iki nggih kepiye kabul kaosanamu menika wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Biru nanging menika kantun kembangipun amargi cangkokipun dipun rebat dening satriya panengah Pandhu kekasih Raden Arjuna namung wonten kembangipun cangkokipun dipun beto Raden Arjuna Jagat Dewa Bathara ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo Lesmana. Ala becik bener luput wujude kembang iki agya diaturake marang Kakang Semar Badranaya monggo kula dherekaken Koko Prabu. Narpati Jaya Sugriwa kula diwaji budalna wadya wanara nyaket Karang Kadempel. Ndok-ndok ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan. Lesmana Widagdo wonten paring adhawuh ayo nyaket menyang Karang Kadempel ngaturake wujude Sekar Pudhak Tunjung Biru iki marang ngersaning Kakang Semar Badranaya mareka den prayitna semuriris eka balik Kakang Semar kula wonten dawuh den
Aku ngaturake wujuding cangkok merga dina sak mengko kembang lan cangkoke sing dadi siji digawa dening Raden Lesmana Widagdo. Mula aku ngrebut nanging aku mung kasil wujuding cangkok saka Sekar Pudhak Tunjung Biru Kakang. Mboten napa-napa. Niki ring jenengan aturke sedaya niki sae sedaya niki bener kabeh. Kula tampi sedaya Den sedhatosipun menika kula nggadahi penyuwunan awit menika wonten wewadi lan paduka sekalian menika badhe mangertosi napa sejatine Sekar Pudhak Tunjung Biru menika Den sigra kasta dening Kyai Semar Badranaya. Cangkok lan Sekar Pudhak Tunjung Biru ila-ila jaring para pujangga kodrating pemestren ilang wujuding Sekar salah deden malih dadi Dewi Kanastren. Niki lho, kembang Sekar Pudhak Tunjung Biru niki niku. Mergi nalika semanten nika kula ngutus bojo kula Kanastren niki supados ngatas kalian dewa lakone Semar sakwise momong Ratu Pancawati. Banjur kudu momong sapa? Mula becik bener luput bojo kula Bathari Kanastren. Supaya crita mungguh kados pundi sabdane Sang Hyang Manikmaya menika. Nggih, wonten paring dawuh Ibu Bathari. Lesmana lan Arjuna sejatine wis rampung jejibahan dharma saka Pancawati lan kudu bali ngupadi panitisan kanggo nerusake dharma kang kudu lumaku ing jagat lan penestining kodrat wis rampung jejibane Kyai Semar anggone momong Prabu Rama lan kawula sak Pancawati. Nggih Lesmana. Inggih pukulun matur sembah nuwun. Iya. Kaya wis rampung 7 kasulun ulun bali mapan ana ing dunung ulun nggih. Wayah ulun Lesmana lan Arjuna. Niku ampun cetha Den, pun gamblang. Mula Ndara Lesmana kedah nglenggana. Kula kedah momong para brata pendha sing kados sing pun diaturke kalih bojo kula niku wau. Nyata saking Gudha Sakura kula Yanamutusa Sang Sri Koko Prabu kula nyuwun pangaksama kula gagal mboyong Kyai Nayantaka
Iya ora dadi ngopo Yayi. Ingsun wis nglenggono ibarat curiga kudu bali manjing ana ing rangka. Mula ayo nyaket ana ing Praja Ngamarta, monggo kula dherekaken Prabu. Anoman Pracandra Seta cecak rawan kapimendo wonten menapa Raden kok benten kalian padatan Raden Gunawan Wibisana menika semonipun boten kagungan kerentek sak biyantu wekasipun Sinuwun Rama Wijaya. Raden Anoman wonten paring dawuh. Lah sampun gamblang, sampun cetha wela-wela. Cariyosipun Prabu Rama Wijaya mila kula nglenggono kemawon awit kula kaliyan Raden Senggana menika kedah nerasaken cariyos saking dewa ngreksa dharma jejibaning Madyapada. Lah lajeng paduka badhe tindak pundi? Kula badhe wangsul dhateng pertapan Cemara Sewu. Madeg Brahmana peparep Sang Begawan Kunta Wibisana. Lah lajeng kula kedah kados pundi Raden? Nasibipun ingkang abdi pun Senggana sakmangke kados pundi? Ora gantalan wektu panjenengan badhe kepanggih kadang bayu mila Raden Anoman kedah nglampahi talak brata. Sampun kula nyuwun pamit Raden. Sing atos-atos sampun kados lare alit Raden.
janing taluku kadi langit mambang tepas layano pamaneka lintang surya kusuma yana sumawur Niwang Agung muga ngayo mono marang Praja Ngamarta sak isine Kakang Semar aku ngaturake panuwun dene Kakang Semar wis kersa binoyong menyang negara Ngamarta lan Kakang Semar wis kersa rawuh ana ing negara Ngamarta iki Kakang Semar nggih Den dawah sami-sami sedaya menika krana ingkang arayipun Ndara Arjuna sak mangke iya muga-muga kabeh iki dadi sarana tentreming Praja Ngamarta lan sak isine Kakang Semar Yai Prabu wonten maring adhawuh Kanjeng Koko Prabu ingkang ora kuing Ndrawati nderek mangayu bagya sak mangke rawuhipun Kakang Semar Badranaya wonten ing Garing Ngamarta. Oh iki, Yayi. Semanten ugi ingkang ora kuing mandurung ngaturaken mangayu bagya nderek mangayu bagya menggah Kakang Semar ingkang sampun kersa rawuh wonten ing Praja Ngamarta menika. Koko Prabu sakula matur sembah nuwun. Banjur Kakang Semar sakwise Kakang Semar rawuh ning kene banjur kepiye? Lah niki ngeten, Den. Kula niki sagah kula sagah dados pamomonging Trahyasa nanging kula nyuwun cariyosipun kedah padhang njaba jerone mergi niki mboten padhang lelakone nembe pedheng niki teng Jawi negari Ngamarta niki Den gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang maweh gandrung ing Koko Prabu Baladewa. Piye Kresna? Mrekudara. Wah. Kresna kakangku ana apa? Arjuna wonten maring adhawuh Koko Prabu. Ayo metu njaba. Kae kahanan njaba kaya mangkono kae kepiye? Ya ayo tak jerake Yayi. Nyata laruta saking Gudha Sakura kula yanamata Sang Sri iki ana Nalendra Bagus nemoni napa Ndrawati kowe sapa ditepungake wae aku Ratu Pancawati Prabu Sri Rama Wijaya jejulukku apa kowe kang ndombani Janaka ngrebut Kyai Nayantaka iya pancen kepara nyata banjur kowe arep ngopo aku ora narimakake
yen to Kyai Nayantaka sowan ana ing negara Ngamarta banjur kowe arep ngopo tampan ana Kyai Guwa Wijaya oh iya tampan ana senjata cakra barat maleger suaraning jemparing kekalih temah mijil dahono mangalat-alat perbawane damel geger sumunduk kayuwangan kocap Bathara Narada wedo leren ora iki leren Kula Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Lan Tama. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kresna Lan Tama. Sewu-sewu kalpatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun. Ya ora dadi ngapa iki Duk ngapa to iki jane kaya dolanan gedhe barang iki apa to jane iki. Aja kaya ngono aja gawe geger kahanan kayuwangan. Wose kula niki tedhak dinawan dening Adi Pramesti Bathara Guru. Supaya ngleremake anggon kita Pancakara lan Sri Rama Wijaya kudu nglenggana sebab wis rampung dharma kita ning Madyapada lan wancine jeneng kita manunggal sajiya karo putulun Kresna ngestaken dawuh pukulun Kresna piye Prabu Rama pancen jeneng para ingkang dadi panitisanku mung aku titip dharma kang tak lakoni tresna lan dadekna pepakem dharma ing Madyapada. Ya tak tampa Prabu Rama wis. Ulun nyekseni lan paripurnane ulun bali makayangan ndherekaken jengkar paduka ulun. Munjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang mawe gandrung ing Janaka Lesmana Widadawa wis dadi pestining kudrat kowe kang minangka dadi panitisanku iya aku saguh nanging aku njaluk tulung wadatmu sing kirana tan samar pamoring sukma sinukmaya Sinukmaya winahya ing asepi sigra matek dayaning cipta wahyu adat mijil saking anggane Raden Lesmana noyah nayuh Baskara titi mangsa manunggal ing ranggane Nata Mandura
Anoman Pracandha Seta cecak rawon cecak rames ana satriya gagah kowe sapa? Aku Satronjo Dripati Raden Werkudara. Kepiye kowe jebolan Sanggar Jodipati? Aja ngleceh satring tunggul pawenang ya ing Jodipati Raden Werkudara. Ana wigati apa kowe nemoni karo aku? Aku ngupadi kadangku Kadang Bayu. Yen wis ketemu arep ngopo? Gandeng Aratu Gustiku wis manunggal sajiwa marang Sinodrawati. Mula kalilanana aku suwita mring para Pandhawa. Watone ikhlas lahir batin. Jujur tumindakmu tak tampa suwitamu Kakang Anoman. Matur nuwun Yayi. Satrio pengawak aja sapa we? Saku satring pringgondani Raden Gatutkaca. Raden Gatutkaca. Kowe sapa? Nerpati Jaya Sugriwa ayo. Wigatimu apa mrebeki karo Gatutkaca? Aku ora narimake padine ratu Gustiku Prabu Rama Wijaya. Banjur bareng apa? Kowe sing dadi ijol nyawane Sinon Prabu Rama Wijaya. Wah! Pendirangan ngopo? Tak sawangsu kono kok katon bingung. Kula campuh kaliyan Nerpati Jaya Sugriwa. Bareng kula antem ilang kakedhipaken. Ora usah kuwatir. Kuwi sejatine manunggal sajiwa menyang anggamu. Lajeng kuwi dadi wimbuing kasantosanmu jar sejatine. Nerpati Jaya Sugriwa kuwi putra Resi Gotama ingkang kasinungan kadigdayan linuwih. Matur sembah nuwun Prabu. Raden Setyaki, kowe kok kenal karo aku? Kowe kok ngerti jenengku? Inggih. Ayo.
aku ora narimake patine ratu Gustiku Sinuwun Prabu Bathara Rama Wijaya. Banjur nek kowe ora trima arep ngopo? Iki abdine Jaya Anggada ora narimake, banjur arep ngopo? Ngecak perang karo Setyaki. Ayo, tak ladeni sak isaku. Pendirangan ngopo? Kaget kok Prabu. Kula ngantem Jaya Anggada. Ical kakedhepaken kuwi manjing nyang ragamu. Ngaten. Iya. Kuwi dadi wimbuing kasantosanmu. Matur sembah nuwun. Sinegek kaya tugu sinungkarta kridaning sang nata mandur ingkang nedheng nglampahi tapa boten mangertos sangkan paraning belai wonten wahyu wadan ingkang manjing wonten angganing nata mandura. Wah, Sri Baladewa Narapati Twinaris waraning Kresna kang langkung tresnani ira Kok Prabu piye kok sajak bingung bingang-langan nuwun sewu pendirangan ngarani wong tuwa sak geleme dhewe wonten menapa kados bingung kawontenan jengandika aku ki nedheng genturuke teki kok ana cumlorot cahya gumebyar mlebu ning awakku sejatine apa menika nami Wahyu Wadat inggih kok Prabu la dalah Wahyu Wadat apa panjenengan nggih leres lha nek ngono aku ora iso duwe turun. Saged Gusti Prabu saged ning aku ora iso imbuh bojo. Menjeran mika kok wong wis sepuh kok senengane kaya ngono. Lah nek rek wah nek kaya ngene iki ora iso gah aku panjingane iki niki pun kodrating mepesti. Lah nek aku ora iso poligami. Kok Prabu jajan kemawon jajan. Senengamu kaya ngono kuwi lah. Menika sampun kodrating mepesti. Mboten saged dipun owahi melih. Ya wis sak tampa wah jan wis ora apa-apa wis. Sanane wah jan wis ora. Lenggono wis bojo siji wis cukup. Wis mbok rup kowe ora apa-apa mbok rup. Menika sampun kodrating dewa.
sak sinten nata ingkang kasinungan wahyu adat menika badhe nggadahi yuswa panjang. Weh lah dalah gleleng aku. Ya ning nek di umur dawa iki ora njur nggo gleleng, ora nggo mbeling, garapku. Bojoku Wirawati iki tak tinggal mbeling rono sehat waras bagas waras. Nyatane pancen ngono. Ampun kados ngaten. Badhe nyumurupi dhateng kawontenanipun wayah-wayah Pandhawa sakmangke ngantos turasipun para Pandhawa ingkang pungkasan. Yo ngelenggono tak tampa aku. Kunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe gandrung ing ana kethek cebol kowe sapa? Kula Patih Pancawati Jaya Anila. Kowe duwe sedya apa merpeki kelawan panjenengan ingsun? Prasaja kemawon sinuwun gegandengan sesembahan kula Prabu Sri Rama manuksma ing angga paduka lan sedaya anung-anunging praja Pancawati antuk panitisan teges negari Pancawati menika sampun kumplang. Kula pasrah pejah gesang karo watu kula lan sedaya wadya wanara wangsul dhateng mula-mulanira. Oh ya tak turuti. Resna sinayeng manglung mintunaken tewe kramanira kanggo mitir sigra matek kaji Agni suci biru warnane mijil saking teling nala sigra Raden Anila lan wadya bala wanara manjing sak lebeting Agni bali mring asal mula-mulanira. Ayo. Ayo. Somadangi jagat tuk mungup aning sapucaing wukir marebak bang sumerat kenong sorate ing surya megolan kunong
bone gek duala. Ora edan. Mugi-mugi sedaya saged beto berkah kagem sedayanipun nggih Den. Ya Semar ya. Nggih. Mugi-mugi sak mangke anggenipun Trah Pancawadi manitis mugi-mugi saged enggal napa nggih maringi berkah kagem sedayanipun saking lantaranipun Gusti Kang Akarya Jagat. Aja nangis. Aja nangis. Kowe iki ngopo to, Gong? Aja nangis, nangis. Antemi ndasmu kowe. Ndasmu kuwi. Ngarep budal ning Jakarta, budal golek anu sego sepincuk kok. Aja nangis ora. Budal ning Jakarta ki wigatine rene iki lho. Iya kowe iki ngopo? Aja nangis. Kene mulih ngono ya nangis. Senengane ora. Oh, sapa-apa kok nangisan. Wong haru ki ngono kuwi. Mugi-mugi sak mangke saged beto kaberkahan kabecikan kagem sedayanipun Den. Ya Semar. Nyuwun pangapunten menawi sak mangke kathah kekirangan, kathah kelimputan kula sak rombongan, kathah keladuipun kula nyuwun pangapunten. Jer sedaya menika menungsa menika nggone salah, nggone keluputan. Ya ora dadi ngopo. Suradira jayane ngerat lebur dening pangastuti. Sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Mancing mrih padukuhan Karang Kadempel. Mir! Tangi Mir, wis bedhog 29 iki. Gemes aku. Malah ngentut ora. Tangi i wetenge dipupuk ngene iki wetenge dingenek iki jan wis ora ambune ngalek-alek kene ora tak golekke watu metu wis ora efektif kaya ngene diincerke pas kanggo ndase. Ngimpi apa aku tole? Wis bedhog 29 isih turu ra senengane ora. Ndara Rama Wijaya apa? Ka bakul sayur lenggananmu. Kowe utang tempe ta kowe. Sahurna sik tole weh jan sik. Tak ngenam-nam penggalih sing dadi impenku mau. Kowe iki senane kok sok turu ki aja wengi-wengi, aja wengi-wengi. Aku turu ku esuk kok. Aku nek turu esuk ora malah wengi malah esuk. Jam 1 jam 2 agek iso turu. Kowe iki senengamu kaya ngono kok. Kae bakul sayur ka lho. Wah ya muga-muga wae impenku ki nggawa apik, nggawa kabecikan, nggawa kaberkahan nggo kabeh-kabeh tole. Wis ora usah gagas simpen bakul sayur kan njeluki. Senengane kok ora utang apa kowe sing kon nyaur aku ora. Matur nuwun sedaya.